uga rencang-rencang ingkang kula tresnani. Monggo kula lan panjenengan sedaya raos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun menehi keberkahan, rahmat lan karunianipun saengga kita sedaya saged poso ing wulan Ramadan. Mugi-mugi panjenengan sedaya boten wonten alangan utawa rintangan ing sasi poso sakmenika. Amin amin ya rabbal alamin. Shalawat lan salam uga dipun paringake dening Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun, sahabatipun, uga kaum muslimin ingkang purun nglampahi ajaran-ajaran Islam. Para rawuh sedaya, ing sasi Ramadan iki diwajibake siam marang sira kabeh. Kados dipun dawuhi Allah Subhanahu wa taala ingkang artosipun wong-wong kang beriman sira kabeh diwajibake poso marang sira kabeh kaya dene diwajibake poso marang wong-wong sakderenge sira kabeh. Mugi-mugi sira kabeh dados menungsa ingkang bertakwa. Ing wulan Ramadan utawa sasi poso iki enten keutamaanipun. Inggih menika ingkang pertama yaiku menehi pendidikan sofat kang alus lan sabar. Ingkang kepindho nyehatake jasmane utawa fisike awake dhewe. Ingkang katelu giatake tumindak kang becik lan ngadohake tumindak kang ala. Ingkang kapapat menehi sifat-sifat kesabaran lan toleransi marang sakmono. Ingkang kelima menehi sifat-sifat sing bersyukur marang kenikmatan Allah Subhanahu wa taala ingkang purun dipun menehi dening Allah Subhanahu wa taala kangge panjenengan sedaya. Panjenengan sedaya ingkang kinurmatan, mugi-mugi panjenengan sedaya ibadah puasane lancar, uga ing sasi Ramadan iki boten kathah alangan sak tunggalipun. Cekap semanten ingkang kula saged aturaken menawi wonten kalepatan kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.